Video Bir Jabir. Saya ning ndek video iki sapa? Tak ketik iki sing nang ngono. Apa, Pak? Oh, iki lho sik katong garis. Engko ngomong madano nang kota. Tapi gelis ra mung. Gelis warna iki lho, rumah sawah. Ganteng tetap ganteng bro. Lagi-lagi karena kita hitam. Tuba dong, tuba kaki dong. Wes ngono ae wes, wes ngono ae wes. Ya, bro. Wes. Ikam. Tapi kurang konten. Anak gua yang ngono kok. Panen gitu. Bravo. Panen yang sering potong awan rene gile. Bakul kae pakaian. Terus. Ini sering rene awan bos sepeda Supra nganu. Tono tono. Mau ngendi? Mampir ini. Diam, senolan oleh. Cek nang mari, cari cek cepet. Ya nang mesti krister ya. Iya. Mau marah-marah
men turu yo. Ayo. Eh, son mumut tinggal cium. Kung, bener mantu. Lima sono. Thank you.